Ing kitab Primbon Ada Makna bab kaping 171 disebutake yen ana palemahan sangar sebab didunungi setan, panulak utawa panundunge. Salah sijine yaiku poso 3 dina. Ngono uga ing babagan liyane, akeh masalah sing abot-abot kuwi solusine ya kuwi poso. Nah, babagan nolak utawa nundung setan iki ora ning Jawa tok. Ning jaman Romawi kuno, nek ana wong kesurupan, solusine ya padha. Ya kuwi dilebokno kamar lan ora dipakani paling ora nganti 3 dina. Bar kuwi biasane mengko mari dhewe. Kesurupan sing dimaksud wong Romawi kuwi tibake nek jaman saiki diarani epilepsi utawa ayan. Ngendi sawise ana penelitian ilmiah, nalika ana bocah kena ayan, solusine anjen ya ora dikei mangan alias dipasakno, dikon poso. Saumrene ing babagan jagat kesehatan, poso pancen dadi tombo kanggo akeh penyakit. Wong nek arep operasi mesti dikongkon poso. Wong nek gula darahe dhuwur ya dikon poso. Nganti wong sing terapi kanker, salah siji terapine uga poso. Dadi setan sing tak maksud ing kene salah siji wujude ya kuwi penyakit. Iso penyakit fisik lan penyakit mental. Nah, iki kabeh gegandengan karo panganan. Ing video liyane aku uga wis tau medhar yen sakjroné panganan kuwi ancen ana setane. Mula kudu diresiki kanthi cara mangan panganan sing halal, thayyib lan ngucap bismillah sadurunge mangan. Nah, ing video iki aku bahas tingkatan sing luwih dhuwur maneh. Tingkatan sing luwih dhuwur kanggo nundung setan ing jero awak yaiku kanthi ora ndemek panganan alias poso. Ora mangan panganane. Poso iki iso dimaknai saka sains lan spiritualitas. Ing ngendi ngomong spiritualitas kuwi tegese ngomong syariat. Nek ning agama Islam, tata cara kuwi diatur jenenge syariat. Ing agama Islam laku sing tak wedhar iki ora ana syariate. Nanging laku iki kalebu tumindak sing oleh dilakoni mergo dudu kalebu ibadah mahdoh. Mula aku ora medhar bab iki kanthi tata cara syariat agama nanging nganggo ilmu tata cara sains modern. Nembe mengko tak gathukno karo ilmu rasa, karo hakikate. Kanthi mengkono nalika awake dhewe nglakoni poso Ramadan, awake dhewe ora mung gugur kewajiban tok ning dadi iso nduweni rasa. Dadi mudeng karepe, ngerti hakikate. Aku uga ora mung ngarep ngomong teorine tok, ning aku uga bakal langsung praktek dhewe. Ing barat iki diarani water fasting. Water fasting ya kuwi sawijining poso kanthi ninggal panganan ning tetep oleh ngombe. Sakjroning laku iki aku isih ngombe banyu putih utawa omben-omben liyane ning ora ana unsur gulane. Kayata nek kopi ya kopi pahit utawa nek teh ya teh tawar. Mula saliyane diarani water fasting, iki uga diarani wet fasting utawa poso teles. Dene nek ora mangan lan ora ngombe kuwi jenenge dry fasting utawa poso garing. Paling suwe 24 jam. Nah iki sering tak lakoni pas poso sunah yaiku manganku nek pas buka tok, nek ditotal kan 24 jam lagi mangan. Nah, saiki ayo medhar sing poso teles. Kaping pisanan awake dhewe kudu paham dhisik hakikate. Sedina kuwi kan kasusun saka 24 jam. Ing wayah 24 jam kuwi ana jam-jam sing awake dhewe ora mangan blas, yaiku kapan? Yaiku pas turu. Turune wong normal kuwi rata-rata udakara 6 nganti 8 jam. Ya, tak sibuk sing 8. Dadi mamane awake dhewe turu 8 jam, saka 24 jam awake dhewe 8 jam kuwi ora mangan lan 16 jam wayahe mangan. Iku rata-rata wong. Mergo rata-rata, mula kasile ya rata-rata. Nah, nek sampean pengen sak dhuwure rata-rata, ya kudu wani beda. Yen wong rata-rata mangan 16 jam lan ora mangan 8 jam, ya sampean kudu walikane, yaiku wani ora mangan 16 jam lan mangan ing wayah 8 jam. Carane piye? Yaiku ninggal sarapan. Tangi turu aja langsung mikir mangan lan aja mangan apa wae kejaba banyu putih utawa kopi pahit tanpa gula lan nembe mangan nalika jam 12 awan. Awit jam 12 awan sampean oleh mangan nek krasa ngeleh nganti jam 8 bengi. Jam 8 bengi stop mangan maneh, banjur turu lan lagi oleh mangan maneh sesuke jam 12 awan. Nek ditotal berarti sampean wis kasil ora mangan 16 jam. Iki nek dilakoni bendina insyaallah dadekake awak dadi sehat, utek dadi cerdas lan kesadaran spiritual sampean dadi kebuka.
piye yang digabung karo poso sunah, misale Senin Kemis utawa poso Daud, ya malah tambah apik. Mung biasane aku ora sahur nganggo panganan, sahurku mung banyu putih utawa kopi pahit. Kanggo sampean sing ora ngunjuk, kopi uga iso diganti teh tawar. Teh tawar lho ya, dudu teh manis. Sakwise kulino ora mangan 16 jam, lagi iso dilatih maneh kanggo nambahi levele yaiku dadi 20 jam. 20 jam ora mangan lan 4 jam kuwi wayahe mangan. Carane yaiku meh padha karo sadurunge, ning mung geser jam bukane. Yaiku bukane pas maghrib utawa udakara jam 6 sore. Saka jam 6 nganti jam 10 kuwi oleh mangan. Nanging sawise kuwi ora mangan maneh nganti sesuke, ya kuwi pas maghrib. Aku tau nglakoni iki tak barengi karo poso Daud ning isih durung istiqomah. Akeh pedote. Ketoke luwih enteng nek karo Senin Kemis. Tapi sing penting istiqomah. Nek durung kuat bareng karo poso sunah, ya poso 16/8 ora apa-apa. Sing penting mligi, poso teles. Sawise level iki wis dikulinakno, lagi sampean oleh lanjut ing poso 2 dina lan banjur 3 dina. Bareng karo nambahi umur, sel-sel ing jero awak iki uga akeh sing saya tuwa lan mati. Badan iki dikebeki karo sel larahan lan protein sing kadang beracun. Sel-sel protein lawas lan mitokondria sing ora kanggo iki ngeboti awak lan iso marakno stres. Kanthi nglakoni poso ora mangan nganti 18 jam, bakal ana kedadian sing jenenge autofagi. Autofagi yaiku sistem daur ulang sel sing tugase mangan sel-sel sing wis mati, sing dadi larahan ing awak lan ing utek. Uga sel-sel sing wis tuwa. Sistem sel ing autofagi iki mangan protein lawas lan mitokondria sing wis ora kanggo ning awak. Digawe kanggo bahan sel anyar. Saliyane iku, apa sing kedadian sakwise sampean ora mangan luwih saka 18 jam, yaiku metune zat sing diarani keton. Keton yaiku senyawa asam sing dikasilake saka awak nalika mbakar lemak kanggo dadi sumber energi. Sawise 18 jam ora mangan, metabolismeku awit golek cara liya kanggo ngasilake energi. Lan mesine uga metabolismene sampean manungsa normal. Carane yaiku kanthi mbakar lemak sing saksuwene iki tak simpen ing ngisor kulit lan ing weteng. Kasil saka pembakaran iki sing diarani keton. Nalika sumber energi awak sing biasane diolehi saka karbo dikosongake lewat poso, keton banjur teka ngenteni. Iki kaya dene ngaktifake model hybrid ing awake dhewe. Kayata kan ana mobil hybrid sing biasane nganggo bensin. Nah, nalika bensine meh entek, mobile tetep iso oleh energi, iso nganggo listrik sing wis disimpen. Nah, awake dhewe uga iso kaya ngono. Carane ya lewat poso. Sakliyane ngefek ning awak, pakulinan poso iki uga ngefek ning utek. Ahli saraf utawa neuroscientist saka Amerika, Dr. Mark Madsen ngendikan yen poso sing dilakoni kanthi rutin iki iso ndadekake awake dhewe dadi luwih fokus. Banjur iso ngatasi mudune fungsi utek lan ngunggahno keprigelan sel kanggo ngadepi stres. Nah, sing tak alami iki kalebu stres merga ora kambon panganan. Nanging iki pratandha normal, kaya dene strese wong sing lagi melu maraton. Stres positif sing tujuane kanggo ngulinakake sel-sel ing jero awak. Dadi umpamane mengko ketekan penyakit, sel-sel iki wis kuat mergo wis dilatih. Beda nek karo awak sing ora tau dilatih. Ketekan stres sithik iso langsung ambruk. Dadi ora baen-baen manfaate. Sakliyane kanggo nglatih sel, kanggo ngadepi stres, iki iso ngatasi mudune fungsi utek lan marai fokus. Mula video-videoku sing apik kuwi biasane skripe tak tulis pas lagi poso. Nek pas kuareken biasane nulis elek. Wong-wong jaman biyen nalika arep nulis serat uga diawiti karo poso. Para wali ing jaman biyen kuwi uga seneng poso. Saengga kenapa piwulangi iso apik, prilakune uga iso apik. Rahasiane yaiku ana ing bahan bakar utek sing dijupuk saka keton. Keton iki luwih awet timbang karbo lan luwih marakno fokus. Saliyane iku iki ndadekake sirkuit sel ing saraf utek dadi luwih apik. Nah, wong-wong sing ngapalno Quran kaya kenalanku Ki Sarminto, kuwi nalika awit mondok biasane uga ora oleh mangan sego. Ya menawa fungsine kanggo
fokus ben bahan bakar uteke ora kakean karbohidrat lan diganti karo keton. Jadi mulane aku kudu kuat awake dhewe ketemu maneh sesuk. Bismillahirrahmanirrahim.